aja tekodi wong sing paling eman dewi. Sing paling eman yang gede aku lagi enak cuma di tempat panggonan aku rasakan panas kayak negara-negara nih apa orang kaya biasa Urelok lawan beranti waduh perkutut pada mati kekodongan pada tiba Rasi udah disewiji Mimi aja sing paling eman lagi aku ngerasakan kaget salah sawijining manusia wani-wani mlebu di tempat panggonan aku yaiku alas pandal limungan aku pinangka sangkala baka wujudi rasakan kaget ada di manusia rasa putih maning pikir yaiku sing diarani Bapak Rusmani minangka pimpinan seni buruk dangdut bintang Citranada andane Bapak Rusmani wani-wani buka priang gading aku sing lagi enak cuma di tempat panggonan laka maning tugas aku kokon ruat panggonan di tuan rumah ayo jangan dikesuin aja menang kelawan menang munayaga bocah-bocah bintang Citranada iringit pemendak yang aku kelawan pendrongan lawan lama berbese bapak aja ibu aja tapi sing kata dia masing kata dia kayak dinawangin mana bosan di waya sepi mana bos di waya sepi selasi masulan dan pengasih darah mana mudolana mana bibi aja sing ditembangi mama aja sing paling eman mina kasih paling sayang mina masing paling eman jambu alas ma paling mana saya lawas rasa kedalam mama aja sing paling eman sarang ibu aja bekedi sarang bapak cekedi bapak ji sing ditembangi alon musikinu alon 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 alon
musiknya mandeg. Yang gading aku bilang ke sang kalabaka wujudi tempat aku anda diningalas pandalibungan sengaja ada ing tempat panggodan iki oleh undangan saking pimpinan bintang Citranada Lakamaning wong sing paling bagus wong sing paling mulia yaitu Bapak Rusmadi. Aku ditugas kongkon blebu ning tempat panggonane tuan rumah kongkon juga jalaksanane atau keapesan laine tuan rumah yaitu wujuding bantal. Nah, midik Pribe wa? hai Mimi Pribe wa? sedurunge aku buang bantal Ya. pengen ngupai pangaweru kanggo wong apa iki desa Sumber Lor. Nah sedurunge bantale dibuang mesti tuan rumah wis paham lan wis weruh yaiku nyediakna sing arane sajen. Hari sajen iku aja dianggap sepele ya Bu Bapak Ajat aja dianggap iku enteng sing arane sajen. Hari sajen iku mengandung arti lan makna. Artine sajen saiku senajana jen iku sejen. Senajana sejen-sejen bentuk lan rupane si anak ning sajroning sajen tapi mengandung arti lan makna kang bagus. Contone artine menyan sing mambune wangi. Menyan artine men iku menyatukan. Wangi wa iku jiwa ngi iku ning tengah wengi. Apa artinya mengkonon kita sebagai manusia biasa kongkon nyatukaken jiwane isun kelawan maha pencipta yaiku kongkon tangi ning tengah wengi kongkon nglakoni sing arane salat tahajud supaya urusane kita dunia akhirat yaiku di mudah kena dilancaraken maring kang kuasa. Artinya menyan sing mambune wangi. Nah menyan wis ngerti artine sekia artinya kembang warna pitu. Kem iku artinya kenikmatan. Bang iku perlambang. Kenikmatan iku cuma perlambang. Wong urip ning alam dunia aja ngadiraken sugi banda aja ngadiraken sugi dunia karena kenikmatan iku perlambang suatu saat bakal dijaluk maring kang kuasa. Pitu artinya pitu ture wong urip ning alam dunia kongkon berbuat bagus karo sepepada aja adigang adigung aja pada sombong karo bebaturan karo tetangga ora kena arane tukaran ora kena edek-edekan ora kena sombong-sombongan karo tetangga. Buktinya apa? Hajatan ya butuh tangga ya beli harap dipendem ya butuh tetangga mulaning karo tangga batur kudu sing reyek iku artine sajen. Nah Bapak Hajat Ibu Hajat Bapak saparane Bapak Mahmud Ibune Ibu Eni Ibu Eni. Nah moga-moga Bapak Hajat Bapak Mahmud karo Ibu Eni dari keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Aduh blaine parek ning rezekine umah sing ditonggoni dadi umah ladang rezeki. Amin. Amin. Ayo nang dibuang bantale pengucapi sekar kentar sekar kentir. Yen gentar. Yen sekar ada di kembang kentar kekawan ning angin kentir kekawan ning banyu kendrong nang. Ayo nang mendibuang iki deh. Awas. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Gusti Maha Pencipta Maha Mulia. Mudah-mudahan banyak dalam lain pada rezeki ini segala urusan mudahkan. Amin.
kumbuang jalaksana de tuan rumah atau play de tuan rumah yang ganeng aku meni orang dewekan di mencari ini Besi, Wak. marani mening gawa bala purawa gawa prajurit singgaga perkasa bagus-bagus buongi merupakan prajurit kebanggaan bintang Citranada. Ayo Nayaga Arjuna bintang Citranada sumbakan nampilakan sentra tari latar sumbanganang kumpul Dinda Batur kesuwun Bapak Ajat Ibu Ajat moga-moga berkah selalu dadah